Subsidi kanggo Nini Siwen. Jam 8 esuk, Nini Siwen buka lawang omahe. Lawang kang ginawe saka gedhek wis amoh ketara pating tromplong. Mbok menawa sakjege ditinggal sing lanang, lawang mau ora tau dikunci. Ora ana barang pengaji sing kudu disimpen primpen. Yen ana maling, gek arep maling apa? Rondo kae lah ya wis tuwa, kepara tuwek. Wis ora ana sing kolu paribasane. Nini Siwen metu tuyuk-tuyuk. Untune sing wis entek mahanani lambene lelorone ketarik memburi. Praupan tuwa kuwi ketok kanyut-kanyut. Tangan tuwane nggawa piring seng isi sega pero separo. Wong tuwa mau banjur karkur-karkur undang-undang pitike. Pitik babon anak papat banjur mara. Bareng ana sega pero diwutahake banjur padha rebutan. Biyunge pating pretok, anake pating priyik. Nini Siwen mesem weruh kewan klangenane rebutan pakan. Yung, dumadakan saka mburi ana swara cruluk. Nini Siwen ngelingake. Narkom. Senajan mripate wis ora pati cetha kanggo nyawang, nanging mesti wae apal. Kang teka kuwi anake lanang sing keri siji ndil. Iya, Yung. Biyong kok ora menyang kelurahan? Ngopo nyang kelurahan? Lah ya wong usume. Wong-wong nyang kelurahan. Bar kuwi nyang kantor pos. Ora butuh KTP anyar. KTP lawas isih ana. KTP sak tekane mati. Omongane Nini Siwen karo mlebu menjero. Narkom anake ngetutake. Walah Yung, biyong sing ora ngerti. Kurang srawung apa piye to? Saiki iki ning kantor pos lagi dianakke dum-duman duit. Istilahe subsidi utawa bantuan saka pemerintah kanggo masyarakat miskin. Wong-wong melarat kaya awake dhewe iki. Melarat kae, sing penting isih bisa mangan. Duit paling ora sepiro. Aku wegah yen kudu tuyuk-tuyuk menyang kantor pos. Gekne ngendi papane aku ya ora ngerti. Walah Yung, riko aja kandha duit ora sepiro. Iki akeh Yung. Saben sak keluarga entuk 300.000. Biyong bakal oleh 300.000. 300.000? Akeh temen duit kuwi Kong. Lah iya, mula biyong aja nyepelekake perkara iki. Duit semono bisa kanggo tuku pitik, bebek, mentok. Wah. Iya, biyong ki priye to? Repot lehe ngurus Yung. Ya wis, ndang aku terke menyang kantor pos. Lah, kertune biyong endi? Kertu apa? Ya kertu miskin. Kertu sing mengko kena dienggo bukti yen biyong oleh bagian 300.000 saka pemerintah. Yo embuh. Aku ora ngerti perkara kertu. Pak RT teko mrene kapan?
Karepku kapan Pak RT bagi kertu? Kapan? Kapan to ya? Ora. Kayane ora tau mrene kok. Loh, ora tau mrene. Data, daftar, ora tau. Panendhese Narkom. Ya ora. Ya takokno menyang RT-ne wae kono. Aku wegah ngurusi. Ngomongo kae yen wong tuwa elek kaya aku kerep diplengosi. Sajake wong-wong padha jijik weruh awakku iki, Kom. Ya wis yen ngono, aku menyang nggone Pak RT nakokake. Kandhane Narkom karo menyat. Mangan dhisik, Kom. Mangan apa? Sego karo apa? Gemlandingan karo uyah. Ra sudi. Wis yung, aku menyang Pak RT. Nini Siwen ora majahi rembuke anake lanang. Lagiane pancen kaya ngono. Yen ora seneng mangan apa-apa, sok sak kepenak udele dhewe. Lungane anake lanang menyang Pak RT ya ora direwes. Arep entuk gawe utawa ora. Sautara kuwi, Narkom wis tekan nggone Pak RT. Kahanane biyunge wis ditakokake. Kom, biyungmu kuwi yo isih dadi tanggung jawabmu. Yen kowe oleh subsidi saka desa papanmu kuwi, ya uwis. Kuwi jeneng wis cukup. Kandhane Pak RT karo nyumet rokok. Biyung rak manggen enten ngriki to, Pak? Iya, nanging rak dudu warga sing becik. Lho? Lah piye oleh ngarani dadi warga sing becik? Iuran RT ora tau. Giliran jaga kampling ora tau. Dadi cekake biyungmu kuwi dadi tanggungane warga kene. Mula kuwi hak-hake beda karo warga miskin liyane. Ngerti? Lah, Pak RT niku pripun to? Tiang nini-nini kados biyung niku gek kepripun ajeng jaga kampling? Lah ya mula kuwi awakmu rasah ngurus perkara biyungmu babagan subsidi iki. Ning KTP-ne rak KTP ngriki to Pak RT? KTP kuwi ming formalitas, ngerti? Biyungmu kuwi duwe KTP apa ora duwe kuwi padha wae. Ora ana paedahe. Kandhane Pak RT saiki rada sereng kegawa Narkom sing miturut petunge ora ngerti-ngerti apa sing dikarepake. Nggih nyuwun kebijakan Pak RT. Biyung kula dibantu. Mengke yen entuk 300.000, Pak RT ajeng tak aturi 50.000. Ngombro-ombro. Arep nyogok ya? Pak RT wiwit mecicil mripate. Sanes nyogok, Pak. Narkom gedhe-gedhe karo ngeget lambe. Wis, mulya kono. Yen kowe isih ngeyel nuntut biyungmu oleh subsidi, luwih becik biyungmu gawanen wae nyang desamu, ngerti? Krasa Pak RT lagi muntap kepara ngurak dheweke. Klitih-klitih Narkom menyat saka lungguhe. Anggone pamitan ora diwangsuli Pak RT. Ninggalake omahe tetua RT kuwi, Narkom enggal balik nemoni biyunge meneh. Pak RT wangkal yung. Kandhane Narkom karo nyedak kendi banyu banjur nglogo isine. Ora dibayar po. Dibayar apa? Biyung ora duwe kertu miskin, ora duwe apa-apa. Biyung ora duwe hak nampa duit mau. Ngono jarene Pak RT. Ya wis, yen pancen ngono. Yen pancen ora duwe hak, ya aja ngoyak-oyak. Apa maneh nganti ngrebut hak liyan. Loh, jare biyung kepengin tuku pitik, mentok. Apa maneh mau?
Kuwi rak yen ana duwit. Biyung ki angel dijak nuntut hae. Wis Yung, aku mulih wae. Oh iki ana duwit 15.000. Aku wingi entuk 300 saka pemerintah. Biyung ming kebagian semono. Liyane nggo ragat nardi sekolah. Kandhane narkum karo ngulungake duwit ewon cacah 15 lembar. Lah iki ya wis akeh, Kom. Bisa kanggo sewulan tuku lawuh. Jatah saka Bu Guru isih tetep to, Yung? Ya isih to, Kom. Lumayan. 2 minggu sepisan diparingi beras. Muga-muga wae kabecikane Bu Guru entuk piwales. Yo, aku dhewe narik becak ming saentuke, Yung. Yen ana rada luwih yo biyung tak ngeki. Ning yen ora yo kepriye maneh. Ya wis ora apa-apa. Wengi kuwi Pak RT ditimbali Pak Lurah. Ora kaya biasane. Timbalan saiki kayane rada beda karo biasane. Ora kabeh ketua RT ditimbali, ming wong loro. Ning kono wis ana Pak Carik lan pamong liyane. Iki pawarta gawat Pak RT sekalian. Gawat kepripun to? Minggu ngarep Pak Bupati arep tindak mrene. Kandhane Pak Lurah. Sidak nopo tindak? Wah, duwe RT kurang wawasan. Sidak, inspeksi mendadak. Wah, Pak Lurah, nggih pripun to? Inspeksi mendadak minggu ngajeng. Kok Pak Lurah sampun pirsa? Lah nggih sanes nggih sanes sidak nek menika. Kandhane Pak RT macahi guneme Pak Lurah. Iki pawarta bocoran saka Pak Karnen sing ning Pemda kae. Lah Pak Karnen entuk bocoran saka Pak Asda sebab Pak Karnen kuwi dulure Pak Asda. Tandane Pak Lurah njlentrehake larah-larahe pawarta kang bocor. Oh, Pak Asdane mawon sing lepat, mboten saged nyimpen wewadi. Pak Asda kuwi ceritane kepengin nulung awake dhewe, nulung awakku minangka lurah ing kene. Oh, cethanipun kados pundi? Mengko yen Pak Bupati tindak mrene memantau pelaksanaan pembagian subsidi bantuan langsung tunai, panjenengane Pak Bupati bisa diaturi inspeksi marang RT kang administrasine rapi. Ojo dijarke wae menyang RT-RT sing rada gawat. Oh, nderekake Pak Bupati menyang RT 4 lan RT 8 wae. Ojo menyang RT liyane. Rong RT mau administrasine becik. RT liyane bisa diatur. Ning RT-ne panjenengan RT 7 lan RT 5 paling gawat. Akeh laporan fiktif. Mulane kuwi aja nganti Pak Bupati tindak mrono. Sendika Pak, patemonan iki aja nganti bocor. Bengi iki uga Pak Carik tak suwuni tulung titip amplop iki menyang Pak Kurnen. Awas yo Pak Carik, ora perlu penasaran isine piro. Pak Kurnen wis ngerti piro isine. Kandhane Pak Lurah karo ngulungake amplop kandel kang banjur ditampani Pak Carik. Amplop isi duit nuli diwadahi kresek banjur didelesepake sak celanane. Patemon bubar sawetara jam 10 bengi. Sadurunge adoh, Pak Lurah ngundang RT Ramlan, ketua RT 7. Yo RT-ne Nini Siwen. Bareng wis cedhak Pak RT dibisiki nganti sautara suwene. Sing dibisiki manggut-manggut. Patang dina mengarep pawarta sing digawa Pak Kurnen dadi kanyatan. Pak Bupati sida sidak menyang desa Karang Sikorup. Ing adicara panampa mau Pak Lurah bola-bali ngelap riwe
kang tansah mruntus nelesi bathuk lan gulune. Semono uga Pak RT Ramlan. Lungguhe ora bisa anteng. Bola-bali lambene ndremimil. Ndonga muga-muga Pak Bupati ora nggawe bega kanthi teka menyang RT 7. Kaya disamber ndelap, Pak Lurah saandhahane bareng krungu pangandikane Pak Bupati yen wawancara langsung marang warga arep diwiwiti saka RT 7. Pak Lurah noleh aweh sasmita menyang pernahe Pak RT Ramlan. Sing disasmitani tanggap. Sautara kuwi sadurunge terjun menyang lapangan diwiwiti, Pak Lurah ngobo marang ibu-ibu supaya nyugata nyamikan liyane kanggo nyandhet utawa ngulur jangkahe Pak Bupati. Sautara kuwi RT Ramlan wis ora ana ning kelurahan. Wong lanang tetuane RT kuwi kanthi ambegan krenggosan muter ing sawetara omah ing RT papan kekuasaane. Nganti sing pungkasan jujuk omahe Nini Siwen. Ni eling, mengko yen Pak Bupati mampir mrene, syukur nek ora, kowe kudu ngomong apa? Kula entuk yatran bantuan. Iya bagus. Piro gedene? 300.000. Bagus. Njur endi duwite? Niki. Kandhane Nini Siwen karo nuduhake dhuwit marang Pak RT. Haha, bagus. Bubar nemoni wargane sing racak-racak wong-wong desa lan bodho kuwi, RT Ramlan ngetokake HP-ne, banjur nelpon Pak Lurah. Bubar nampa telepon saka Pak RT, Pak Lurah katon ayem polatane. Jam 10 awan, hawane krasa panas. Apa meneh kanggone Pak Lurah saandhahane. Dina kuwi kaya lagi mlaku sak dhuwuring mawa. Dada rasane ora mandeg anggone kemutuk. Nalika wektu kuwi bener-bener Pak Bupati didherekake rombongan wiwit jujuk RT 7. Lakune Pak Lurah lan Pak RT kaya ngleyang ora napak lemah. Nalika wawancara langsung lumaku kanthi rancak. Pak Lurah lan Pak RT nicil ayem. Para warga, apa ana warga kene sing isih kliwat kanggo tak takoni? Sadurunge Pak Bupati ngrampungi wawancara ing RT 7, panjenengane ndangu warga sing padha nggrombol nonton. Nini Siwen, Pak, Nini Siwen. Ana sawetara sing nylemong. Pak RT lan Pak Lurah kaget. Wong-wong kang nylemong mau dicirengi kanthi getem-getem. Miyak sawetara memean kumel, nrabas kebon ngliwati dapuran pring. Wekasane Pak Bupati sak rombongan tekan papane Nini Siwen. Sautara kuwi ning kono wis ana Narkum anake. Weruh Narkum ning kono Pak RT getem-getem nanging ora bisa apa-apa. Bu Siwen nggih. Bu Siwen nampa dhuwit saka pemerintah apa ora? Pandangune Pak Bupati. Nampi. Piro gedene? 300.000. Duwite arep nggo ngopo? Nggih napa nggih? Ning niki napa entuk dingge? Ya mesti wae oleh. Iki duwite Bu Siwen dhewe. Arep nggo ngopo? Modal dagang, tuku klambi, jarik. Takone Pak Bupati karo mesam-mesem. Nggih mangke matur Pak RT riyin, entuk napa mboten artane dingge? Angkahe kula
ajeng tumbas sawung, mentok, ninggi duka mangke Pak RT. Pak RT kena ngopo to? Niki rak artane Pak RT. Lho, iki duwite Bu Siwen, dudu duwite Pak RT. Pak RT wis entuk bagian dhewe. Winginane sing njupuk menyang kantor pos kuwi sapa? Bu Siwen dhewe apa sapa? Nggih, duka. Pak RT ayake. Wong niki wau dalu kula nembe diparingi kalih Pak RT. Nembe mau bengi? Inggih. Mengke yen Pak Bupati sampun kondur malih, arta niki kedah diwangsulke ting Pak RT. Lho? Nggih, kula ming diampili. Kula dibayar 2.000. Lumayan saged kangge tumbas babon. Ngono jarene Pak RT. Pak Bupati melenggong. Pak Lurah lan Pak RT kang ana sak cedhake mbrabak abang praupane, rewene natas. Nggih, tangkleti mawon. Lah, nika tiange. Kandhane Nini Siwen karo nudingi pernahe Pak RT Ramlan. Kiamat kanggone Pak RT Ramlan lan kang ditudingi Nini Siwen. Kabeh kang ana padha gemrenggeng. Kiamat uga kanggone Pak Lurah. Dina candhake Pak Lurah ditimbali menyang kantor bupati sak perlu dibina. Oleh-olehane wiwit minggu ngarepe Pak Lurah dilereni saka jabatan lurah. Pawarta Pak Lurah kang dilereni mesti wae dadi pocapan kabeh wong, kepara sumebar saindenging kabupaten. Sauntara kuwi Pak RT Ramlan saploke kedadian mau ora tau ngaton. Mbuh lunga menyang ngendi ora ana sing ngerti. Isin marang warga kang padha ngerti nalika Nini Siwen bloko suta marang panjenengane Pak Bupati.